Monggo, kita sekarang gendingnya Banyumasan, monggo mas dipun paringi wonten beksa kuda calung sarang kembangnya jagat. Oh.
bubar mas, wis bubar ki barongane tembe metu apa? Pas mau barongane kang ngendi bae jane? Arep metu mau sesek mau ketabrak-tabrak jaran, malah arep metu malah bali-bali pada. Ono oh, wis rampung. Baleni maling ki ki malah keri ge tangane ki. Nggon tangane ki. Singgon lengan. Iya. Singgon lengan. Mengkaten wau kagem para rawuh. Mas Gobet arep kondur apa?